Selamat malam Pak Dekare. Ya, gimana power handphone Pak Dekare? Sehat? Sehat alhamdulillah sehat. Nasional. Iya kaya panjenengan kanca-kanca Pak Kangko niki Pak D, Pak Putut niki pendak dino. Nggih. Mesti gegelan ning wayang ngeten iki. Enten apa? Boten apa-apa. Terus niki dirawuhi kelawan para dalang-dalang. Matur nuwun. Nggih, wonten Pak Putut, wonten pemunden kula. Cek Pak Putut ki dalang ta? Dalang. Nggih, dalang niku. Dalang kodak. Tiku ki tukang web TikTok. Satu wayang. Enten Pak Putut, enten pemunden kula Pak Anwong Dwijo Ngangko. Matur nuwun Pak Nggih, Kangko. wonten Pak D kula, Pak D Medot Sudarsono. Niku putrane Suwargi Ki Mantep Sudarsono. Wonten Pak D kula, wonten Mas kula Guntur, wonten Mas Pandu, Om Jungko, jeneng kula wonten Mbah Temon, wonten Pak D. Lematil barang lewantil niki dalam rusuhan kami. Dalang kabeh matur nuwun. Matur suwun. Nggih. Ugi terima kasih untuk Kementerian Kebudayaan ya Mas Gilang, Mas Gading. Nggih, Gilang ki sapa? Mas Gading. Mas Gilang. Gilang ki kula wae. Kementerian Kebudayaan. Ya Mas Gading. Nggih. Itu dia iki tak jenenge Gilang ngono lho. Nggih. Dipek Putut ki terus dijenenge Gading. Jeneng Indonesia iki Gilang Pralala. Masa Gilang ki sapa? Tenang aku pedhot rombokmu ki wis sisi 3 sasi. Si oke Putut terus ki 6 sasi kaya oke Putut. Nah, Semoga wayang tetap eksis. ya betul. Nggih. Semoga wayang dengan pagelaran wayang menumbuhkan generasi-generasi baru yang lebih bagus, luar biasa. Kayak mau putuku sing mucuki. Nggih. Oleh Ganesha Tralala mau. Kabar apa jenenge Tralala? Tralala. Oh, berarti Tralala iki lutrah ya. Ya, terus niki ngeten Pak Dekare, niki mboten jenengan tok mboten bintang tamu lainnya. Ya kuwi dik lagi kecil dan cilik. Iya. Iki musiknya wis dianu. Pokoke iki cilik-cilikan Mas sing ditoke. Oh, musiknya. Oh, siap. Iki yo kan Oh, iya. Oh, ben regep ben gayeng dienggo Kampung Sari Gunang ya. Kayak iki ya dikomputer. Oh, iya. Semene iki ya dikomputer Mas. Mati ya. Iya. Aduh, kowe eling ngene harus yo mumet neng. Iya. Mari ratapan lho Mas Gading sampean. Lah kula ratapan kok nih. Jam 4 kok telepon, Pak, kurang 10. Ini mari ratapan kok aku ngono iki. Nggih. Iya. Yo gede lek. Yo langsung berdiri apa to? Among makine. Puspito nalo. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang mau puspito nalo. Manut mawon. Loh, manut. Niki Ini wayangan Mbak Campur Sari to. Niki semi. Dengan yo apa ya wayangan campur sari. Aku malah gue sing puluh. Piye? Sibuk. Ayo. Lagune apa? Lagune apa? Ayang-ayangan. Maksudnya wayangan full ngono lho.
Oh,